Nggih menika sandamel wonten serat. Sisan apa mundutan Nggih, kok sampun. monggo pun waos Pak Dalang. Menika saking Pak Rahman Wakil Ketua DPRD Purworejo. Nggih. Pak Rohman. Nah, lek gawe O kok kotak segitiga tadi. Wah, wong gare nampa ndadak kokean Iya. ijik. Paring bebungah. Yo diaturi munggah. Monggo Pak. Sinten monggo? Pak Rohman. Ngersake lagu menapa dos pundi, Pak? Diaturi munggah. Podang kuning. Oh, Oh. anu panjenengane ngaturi jempol loro dipersilahkan. Oh, nggih. Mbok menawi dipun walehken rencang-rencangipun sinten wakilipun Pak Rohman? Ah, nggih Pak Monggo, Pak. Camat, Pak Camat, Pak. Monggo Pak. Sapa to? Mbok ora sapa kaya wis ah. Dianggep kaya omahe dhewe. Oh, ramah temen. Lah ya ora apa-apa ditimbali rene ya kudu ramah, adek iki tugase ramah. Ning dasare ya sumeh Nggih. dadi. Piye? Niki Sik kowe omong piye? Omonganmu saiki Wong mah. ramah ki ya to. Heeh. Sopan santun, sumeh. Ramah sing tembung sumeh dhisik kowe mer nyandak untu to. Guyu terus aku ki merongos ning konsisten. Konsisten piye? niki Bu Carik nggih rawuh. Wah, Bu Carik Triwakida. Nika nggih nyuwun lagu. Nggih, menapa, Bu? Nggih napa mawon? Lagi nyuwun lagu napa Bu Carik? Lah nggih kula mboten anu nembe iki pokoke diparingi lagu. Nggih. Napa mawon nika purun. Ini menika Pak Rahman. Badhe minggah nggih Nggih. monggo Bu Carik. Nek arep duet beliaunya bocare monggo. Bu Carik monggo Bu Carik Triwakida. Sing pundi? Sing ajeng persis kali kula nggih. pelecehan. Kayak iki. Bu Ciblet. Maksudnya wadone. Pak Agung Prihatno tasih lenggah. Tasih. Nah, diaturi seneng. Nah, Monggo Pak. wakile Bu Bupati. Nah, Nggih. Monggo Pak. Kene. Monggo Pak. Kene Mas. Napa badhe dituntut Pak? Ora iki Iki. aku kangen karo sampean iki. Iya monggo kalian reuni. Nah, mangga, ini Pak. ini, Kanca. Kula aturi sekelas. minggah menapa saya jemput paksa. Muati kaya Satpol PP. Aku yo maca nang koran ngono kuwi. Ya Pak Kadin. Monggo. Monggo Pak. Pak Kadin. Nglegani piyai-piyai kedulur-dulur kali urip. Nah, monggo rencangi Pak Rahman. Monggo. Yo. Dihukum dari merdeka. Jan. Wah. Penyanyi telu kok ganteng kabeh. Kayak jane angger sing siji mandan minggir ngana ya orang. Aku madhep rene. Ora marek narisi berisi mripat. Aku madhep rene. Dadi sing ketok bagus men iki.